Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Rek, kenalno jenengku Aura Rizky Kaputri Setiawan saka kelas 7C. Aku nomor absen 8. Aku dikongkon guruku sing jenenge Pak Umam dikongkon maca geguritan. Rungokno geguritanku ya. Tansaya suwe kelingan marang kowe kanca-kancaku. Adohe panggonan suwene wayah. Kabeh rumangsa apik. Apike kekanca tanpa pamrih. Aku kepengin kekanca kang terus akur. Kekancaku kang nganti tuwa. Marga kekancan iku anjurane agama. Nah, ya apa rek geguritanku mau? Apik enggak? Ya wis yo durasine wis entek. Aku njaluk sepuro lek misale ana kesalahan kata sing disengaja maupun sing gak disengaja. Ya wis yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.